Terus? Kowe iso ambles bumi? Iso. Digradi ndase wani ra. Hubungane apa? Aku takon kok. Wangsulana. Ya tak wangsuli. Ayo, kowe iso ambles bumi to? Iso. Gleleng. Gradi ndase wani ra. Atene sigar, berarti rong ampuh. Gareng kon medhun. Reng. Oh ya keduren kok ya, Truk. Iki aku temangsang iki lho. Tak ajar ora. Reng, apa? Kowe iso mabur? Iso. Gradi ndase wani ra? Ayo ora wani kok. Oh, lihat. Kebunku penuh dengan bunga. Tonton iki. Gong ora sembrono gong. Ikhlasno, Truk. Tonton nyonya, ndak dikira aku hapus kowe. Aku ora tegel e, Gareng. Graji ndase Bagong kok ora tegel. Grajine dasare ora tau nyaur utang. Tagih ming semaya. Aku kok ora weling apa to? Aku sing utang ora kesusu kok. Kowe sing nagih bingungi. Mbok santai. Lha iki pitaku malah kewalik saiki. Nyo. Ki nggo ngadepi Kurawa. Ya. Sing tegel lho, Reng. Oke. Nek modar aku ora tanggung jawab lho. Modar tak sanggane. Wis mari tok togatake wong modar. Aku tenan ra kesaur. Ayo ku resikone. Mati dereng aku kowe. Nganggure tak grek cur ngono, kowe mlayu golek obat pira ya, Truk? Yo. Kowe saya entuk itu obat ijo ora masalah. Yo. Brodol rambute wae ora. Edian. Anu golek keris. Oke. Anane Drei. Terserah. Tusuk kene wetengku. Mati, Drei. Edan. Mentol e, Truk. Edan. Piye? Coba nyonyono wetenge Truk. Weh. Ngawur ora. Nggo nyoba landhep apa ora kok. Golek bendo. Oke. Ya, nek nganti lecet aku isin. Iki entuk-entukane njagoi Ndara Antasena. Kurang seru, Reng. Piye, moncrat apa? Ora. Acek bokon sikil. Engko gek sing ampuh mengendas tok. Ora meng nggon aku ki ampuh sak gagange ora mengendas tok. Edan ora apa-apa. Ya nggo nempuknya. Edan ora apa-apa. Piye? Saiki wis nek ngono wis sip kabeh. Ayo do nyerang Kurawa. Yo. Kathok Kunti. Munggah kok kathoke diceneng. Ora nggler. Dene mereke men JT man. Kene to Kang ora. Aku ndekem lho. Ya, lobok ketoke orang iki. 36 iki. Gek kowe ketoke mung 3. Apa tak taleni kok. Sing nganggo nganti kaya sarung. Lempit rana lempit rene. Penyakit ora. Gak aku nek mabur nek jejer Bagong ora tentrem. Ambles iki lho. Yo. Gong. Rambutku. Ayo apa ora? Pedes ora? Pedes. Sulke. Ayo, asengkune Dursasana Durmagati Citraksi arep gegerke Karang Kadempel sampya dening aku.
harap menyerah. Ate Sengkuni harap menyerah, tangan di atas kepala. Pasukan udara sudah siap, pasukan bumi sudah siap, pasukan darat sudah siap. Kalau Anda melawan, satu tembakan peringatan. Kalau Anda tidak melawan, ditembak kepalanya. Mati ya. Mati tenan aku. Iki nek ora nglimpe mlayu. Konangan Satpol PP nyilakani. Mati tenan aku. Ayo Gong, kapake Gong. Plotroke. Aja. Kowe iki senengane anggere umi lara wong. Ancamane ming siji diplotroke. Senenge aku. Mangkel aku. Apa aku bakal? Kowe arep metu ngendi wae? Kowe metu bumi, Petrus saiki sambles bumi. Kowe arep metu dhuwur, gareng iso mabur. Helikopter 2, helikopter 2. Harap segera menuju ke tempat pertunjukan helikopter. Modal ora kowe. Wis tak kanu nganggo brek-brekan ngene iki. Wis ora bakal iso piye-piye kowe. Kijang 2, kijang 2. Aduh, aku njaluk ngapura, Bagong. Kowe tak ngapura ning Kurawa Jabali. Hah? Iya. Anggere ana sing kemliwer nang kene, cucuki dasmu. Ya, Tru? Komandan Angkatan Darat. Linmas. Wah. Komandan kok Linmas ki apa? Linmas ya, Tru. Kowe iki nek ora ngerti rasa sok omong to, goblok ning gaya. Oh kowe penting aku kowe. Ngayal mandang. Wah, jantoban aku. Komandan kok Linmas. Ya komandan iki golek sing dhuwur, misale apa Maijen, apa Letjen, lan sak piturute kok Linmas. Mulai kowe. Mulai ora? Helikopter 2. Iya. Ada kang ngeri krungu tembung helikopter kok tratapan. Iki nek ora bali ngrekota wis tak mulih Kurawa tak jake bali kabeh.